Sampeyan iki penake turu men iso mimpi sing enak-enak. Kae menungso kae turu apa mati ya, Cah? Sik, tilik sik. Coba gegae. Oh, jambekan. Ngopo? Jambekan. Oh, Cik, sik. Kok pulas meni mimpi apa? Ki mau ngimpi numpak motor karo ngoncenge cewek. Wah, mimpimu ya elok tenan. Apa kesel, Pak? Bar kerja? Kesel. Walah. Ndek, tak kandhani, Ndek. Mimpi nang urip kuwi olah, Ndek. Aja meneh mimpi sing dhuwur kuwi olah. Tapi ya diimbangi karo kerja. Ana neh, Apa? aja urip nang mimpi. Elek kuwi. Ngono to? Wis kerja ono. Kerja apa? Lah kowe ya ini jarene wis ndek kerjaan. Oh iya kene kerjaan. Nah, Tak pamit kerja sik. ya. Hati ya. Ya. Kok kowe ya jangkrik to, Ndek? Ora ngono.